bare sopan jak. Ngerti bojone ngono. Ya seneng. Tapi ngene iki yo tujuane nyenengno awakmu ya mbek Mas Mandor. Seneng apa ora? Seneng aku. Hmm. Iso lho. Aplek ngono. Oh alah. Blonjo trimo ngene iki lho. Entek 800 ki. Ya Allah Gusti. Jane opo sih istimewa? Sampean piring mek opo sih Mas ket Mang Mas? Mas. Ngelem iki lho. Ora, iki soal iki sing rawan pecah. Mbok suwi-suwino ya. Gak ngarah. Iki wis jam iki lho guys, tak ndi guys. Wis jam apa jam 10 kurang. Ijek upek pancing ya Ben. Ini enggak ada orang. Hari Sabtu itu enggak ada. Padahal jane rame ya kudune ya. Ya bangke tiga ini aja. Biasanya kan elek-elek enek Mas Suryo. Enek sapa ya nek minggu ya? Lah Mas Deni wis ora tambah jak. Dibentak ya Ripon. Sampai trauma terus. Kamu aja galak-galak sayang mbek temen-temenmu ya. Oh sampean biasanya mbok pisah-pisah yo ngawur ae Pak Rara ku lho. Pas ngegame ning kene make kuwi mbok unek-unekno ku yo sesuai trauma kuwi Pak Rara. Padha ae. Kok Oke mau. Coba taek. Iki landep iki, Pak. Landep nang oyo. Misane iki mak ele yo jek yo. Ku lho, tukrek lho. kok ngesakno sih? Iya, suwe untune. Iki guys, dadi peralatan mancing ki enek tas ya, tuku tas. Terus enek mbuh ki apa aku gak roh. Iki enek kae. Ngenean. Iki jagi ket mangki bingung golek ukuran. Mbah bare jam piro kuwi beno? Sesuai no biasa barang kali. Ben ora konten. Iya. Wis ya kalau dia yo. Aku wis tak campur-campur mau. Golek-golek gawean senengane ya Allah, ya Allah. Gawean milai ngono kuwi piye sih, Jak? Heran aku ya Allah, astagfirullahaladzim. Sing iki nambali ngonoan. Malah penting neh. Lah kan ben ketok mergawe kan? Kok Oh, Mas. Mas kelet, Mas. Kelas ning tekel. Ben rusak. Mas Dimas sih ndak galak Mas jajal sampean iki mumpung enak aku bongkar Dik nih. Dene nek ambek sampean mbek cacah nu ki baik. Galak apa piye jajal? Mosok galak. Kono nek kaliren ngono. Piye? Dapur amlik. Piye jajal? Nek mureng-mureng piye? Takon. Lho mangan takon. Lah piye yo? Iku nek ora cocok. Ora gelem mangan. Pertemuan apa? Ini iki masih ngerapen aja ki yo. Tapi dene nu ki mangane yo rada angel, pilih-pilih panggon. Yo panggang. Oh, ngono kuwi. Arek iki sing angel golek panggon iki gara-gara dikontak. Kecuali ora Oh. Sekarep yo maksudnya. apa-apa kan dikontak golek mosok iki kan Ben maksudnya beda ngono kan. Iya sih, memang nek konten mangan ki yo ngono kuwi kekurangane. Jak. Kurang-kurang kok gawean. Amit-amit. Terus beres sopan ya, Mas. mungkin 1000 pancing. Mas mbok ndang diwangi, Mas. Tenan ki wis wong telu ora barbar iki. Trimo milih ngonoan ae. Jas ki Pon. Wis kuat kabeh. Ora sembok kocek-kocek. Iya ta. Baru ae. Iki cilik ra mbok elokno. Ben. Langsung biak. Ya, sampean ben nek gaweane buka. Ora roh kuwi saka pemirsa aku dingin wis enek ning WA admin. Apa? Topinya sudah sampai. Nggih, memang belum di konten. Aku ngono. Aku saka Mbak Sopo aku lali.
Mbah saka sapa pokoknya kok tak delokno ning WA aku sitoke kok. Wis suwe juga ki anak sing biyen kalau sing aku untuk topiran kalau. Heeh. Kuwi ngomong aku, belum topiran kurang. Engko ndang kuwi. Yo ora ro. Nah, iki lho. Ini terus lo. Topi. Bandung dari Bandung ini. Tapi maksudnya pengirimnya gak nama orangnya toh, sing ngasih ketoknya dari tokonya langsung toh. Nanti tak cek kan. Tak cek kan dari siapa ada kok di WA. 1 2 3 4 5 6. Ban-ban ini. Oke. Nemi berarti siapa yang anggota 6? Terus? Terus Pak Rara Suryo. Oh iya. Iya. Heeh. Berarti enggak. Ini apa Pak? Sampean sing urung duwe ndi? Sing warna apa? Ireng aku. Ireng. Oh, go. Lah ijo keluaran duwe ireng warna ngenean sampean wis duwe kabeh kok. Lah. Ini udah panas sih. Lah cek kleru wae. Iya tapi. Tenang. Iya wis makasih ngono lho. Iya, makasih, guys. Kok sok Maksudnya kan aku mau terlalu jujur. iya, terlalu jujur iki kadang ya mari disambleki wong, Mas. Anggap maide tapui pemirsa anggo sampean. Apik kok. Mancing. Lah ya. Sampean apa warna apa? Oh, coklat. Awakmu apa, Jak? Enek ireng ijo. Ya wis kembar. Ya wis ora apa-apa. Ora kembar. Lho nyapa lah kan Loh, ini kan kecuali nah itu kan dia senang loh. Ih. Sen melok aja. ora dik nih. Kembar sih. Orang ngarang ya aku tuh kembar koplan kok SD. Oh iya toh kleru. Jangan madhep sini, sayang. Api. Loh, hari kan ulan iki apa gundul ke topenan terus. Apa teh? Pakai ini aku mancing. Aku mancing ya, ngapa loh ini? Lerek ngopo-ngopo banget lho. Loh, Kene yo. Khusus Iya. pancing. Khusus pancing. iya, dadi engko men ora usah bingung wayahe mancing. Khusus pancing. Iya, Pak. Ya wis. Kene khusus Eh, pancing. terima kasih. Ya wis. Nek sampai nyelak tak paku. Kok kleru. Dong bilang makasih, Sek. Makasih sopo. Mas, apa mau? Iya maksudnya Iya, Mbak atau Mas, nanti kan tak cekkan habis ini. Terima kasih atas topinya ini. Moga-moga sehat selalu. Amin. Berkah barokah kanggo keluargane sampeyan. Amin, amin ya robbal alamin. Oh alah. Yus guys, nyah ini tadi Facebooknya aku udah wes kiben di barno mbah soapan bare kuwi. Sampai ndang mandi yo sayang. Oh, hati-hati. Apa terus bar yo? Ya, tak disungkung ra. Lo cepet dah. Oh, masa Sing kumpul rong jam. Iki jelimet iki lho. Emang nek ukurannya gak podo kenapa sih? Ya gak iso ya. Maksudnya Larang masa nilai. dicampur. Ya Allah, ya Allah. Jadi cantik, Masya Allah. Anak siapa ya ini? Bah Cina masa ngadeg, Mbak? Tapi gak diadek no, ngadeg ya Mbak? Yo kuwi Bu, nek jarine pemirsa Bu ya. Kan sakjane iki nek niki ajeng 7 nggih mak lagean nggih mak nggih. Kuwi iki maksudnya kan kasarane kan dereng wayahe. Ning tapi nek ndekne dhewe maksudnya gak dipaksa karo kene. Maksudnya ngadeg karepe dhewe terus mboten napa-napa mak. Mungkin bisa jadi napa jalane niku cepet dalam arti 9 apa 10 bulan apa 11 bulan ngoten niku. Dadi dibeno soalnya kan memang jenengan ngertos ya Kinara kan jarang digendong mak nggih. Memang jarang digendong guys, kadang nek digendong ki alah mok mak etok ngene iki nggih mak jenengan niku nggih jarang-jarang. Iya aku tok ki cara ngono. Nggih sak omah nggih jenengan tok. Aku kan pegel. Lah, terus kadang sing gendong nggih
Mak Damis, Mae, terus Lina ngonten niku wae nggih Bu, tapi kan mboten ben dinten. Oh, ngene iki dekne wis terantanan ngene iki terus ngadeg guys jarene. Sik jajal beno. Ging ta, ging ta, ta ging ta, ging ta, ta ging ta, ging ta. Wes bar tak pijetno guys ndek dalu mak. Bubur niku mboten nggih mboten nurokke iki mboten mak, maksude iki nggih mboten tanek kula ngesake. Kan dekne kan golek posisi sing penak ngoten neh mak. Niku kan pilek tapi niki wau medal sedaya. Kuatah sing medal kan niku nggih tak uap lah nggih ngangge minyak kayu putih ngangge banyu panas ngoten niku nggih modal. Ngoten. Wis tak ombeni obat saka Pak Dharma Bereng saka dokter kuwi guys. Ning tapi jarine iki memang nek watuk ki rada suwe mak marine ngoten nek bocah cilik ngeten iki nggih. Ora enek mbok pilek watuk ki mboten enten iki. Ora enek mbah ya, tapi ki mang tenggene Mbah Balong ternyata memang bocah cilik nggih nembe usume nggih, usum pilek watuk ngoten niku. Niki teng komentar Biring pemirsa nggih kathah, nggih Mbak niki ngene nggih. Nggih usum pokoke. Oh alah ya wis guys jenenge bocah cilik kok dianggep ae umpamane lagi sakit ngene iki mbah pilek mbah watuk ape tambah pintere nggih ape tambah kepinteran wis ngono wae ape gelis gede nggih tambah pinter nggih bang ciluk Mbak Indah minta tolong syutingno tan, gini tan. Mbak Indah apa buka ini baju Edik Kinara ada yang dateng. Jadi tak belikan beberapa guys, tapi ini yang datang cuma ada. Aku nanti di deketnya Mak Pah gini ya, wis ya. Wis. Bisa. Dilihat ya. Ini ya. Iki Mak Pah ketok kok wis ana. Ini aku kemarin beli guys, baru datang guys. Baru datang. Kita unboxing. Sama temen aku. Baju renangnya sudah datang. Masya Allah, biasa. Ini aku check out sebelum main numbas noni Bojonegoro guys. Ngerti dewi nek tumbas online kan biasanya 3 atau 4 hari baru datang. Wih, semangka. Ini Mbak, boten iki melar Mak, melar. Iku semangka kuwi. Apa nek ngarani sing tempat renang niku nggih. Ya ngene iki nggih. Lho, guys. Beli 1. Ini nanti dicuci dulu ya, Nduk. Iya. Ada lagi berapa ini? Apa ini? Tapi malah jenengan nek bomben intan api kok. Weh, Dekne pengen melak rono ketok emang. Ya ada flamingo. Ini semangka. Ini yang seksi guys loh. Kabar apa Mbak Intan? Semangka. Ya ini semangka ini flamingo. Yeay, hore 2. Loh, ini ada lagi. Larang aku baju iki kayak seksi. Kayak seksi, ngeri. Oh, ini model ini guys. Ini memang cilik-cilik karena ini bahannya melar mak ngoten gitu. Tapi kan nek nopo baju renang kan memang jarang sing kompor-kompor gitu. Maksudnya kan kasarannya ini Pas. ngoten kuning tapi niki mboten sesek. Loh, ini model yang ketiga. Terus lagi apa ini? Maminggo. Buat emang jenengan ya Bu? Gak apa-apa, iku timbang tengok-tengok ket mang rame apa. Walah, Ben adek ben melok Loh, tampil. ini yang model gini lagi. Seksi. Jadi kulitnya Ben merasakan Air. Nah, ini yang terakhir. Bu tumbasno piro, Duk? Boten ngertos Ibu. Gangsal kok ya, Ci. Ro. Lu, Pat, monggo. Kokin. Ayo, amit lo ya, enggak boleh lo ya nanti nek kena hidungmu. Tak tolong Nduk, kok nek disaut tadi ini Nduk.
Sore sudah ini terakhir. Yeay. Api. Bagus semangat lagi kok gayo elek kamu. Nanti nek sudah apa namanya sudah nggak pilek, sudah nggak batuk baru berenang lagi ya. Nanti coba pindah di spa lain ya, coba ya. Mungkin kemarin tuh waktu di tempat spa kemungkinan ini gak nyaman sama pelampung iku mungkin bis. Gak nyaman kali pelampungin iku nggih saged. Soalnya airnya niku nggih sampun ngangge air anget. Terus biasanya kinaran niku nggih sebelumnya masuk kayak gitu ki dipijet dulu Bu. Pijet relaksasi, terus ada senamnya juga nih, tapi baru kemarin aja tak coba ngundang dene dipijet iki iling Mbah Balong, aku ki ngono mbok. Dene kan yang kira dipijeti walan jenengan ngertos emang nggih. Model iki Langsung wer-wer. iya. Raut wajah iki berbeda Bu iki mang lho lagi. Wis tekan jelek ning mobil ki guyang. Lagi roh omahe Mbah Balong ki tak liling apa mbek papahe Sembah. belas. Lah awakmu ngerti wae iki lho. Apa neh roh kanca-kancane kok nangis dene ngerti kok tak yo ngene. Sampai ndomblong ngono niku. Ya Allah, ya Allah. Iku. Mangke, Mas. Sampai ini gede ya, Mbak. Iya. Aku udah bunyi bareng ya ngeten. Lara wis ngono gedene. Niku sakniki kan nek bubuk senengane miring dhewe, Mak. Bar nini wareg sekirane anu merem langsung glebak piyambak miring. Ngono iki ya Allah bocah iki kok dhuwur, maksudnya iki kok moro-moro gede dhewe iki ndek apa? Padahal bendino iki ya turune mbek aku ya. Tapi aku tetep Lah ya dimiki Rina wengi Lara wis sakmene gedene dhewe. Nggih. Lane gedene gak kerasa. Gak kerasa Lara wis gede. Nggih, Dek. ya wis guys, nek ngono guys, nanti dilanjut lagi ya. Iki nunggu Sriwi Kutil datang. Ini tadi Rara sama Sukma bikin konten duluan karena mereka ada kerja kelompok. Kerja kelompok itu ada acara kayak class meet. Jadi kayak pentas seni mungkin di sekolahan. Jadi ya wis lah gak apa-apa, ya wis nduk gak apa-apa. Dan kemungkinan untuk drama ruwetnya hari ini nggak bikin dulu guys, karena satu Kinara yo masih seperti ini yo. Aku gak tega ninggal meskipun bocah gak pernah rewel apa segala macam nih, tapi yo wis lah ben dekne anu insyaallah yo nek iso yo sesuk ning, tapi aku gak iso janji yo guys. Insyaallah. Jadi nek misal memungkinkan waktunya insyaallah besok tak buatkan ya Bu ya. Tapi nek misal orang memungkinkan yo ditunggu saja. Ditunggu. Hari apa kita akan bikin drama ruwetnya. Insyaallah guys nanti mesti tetap tak usahakan kok. Amin. Maksudnya ki gak langsung dulu gak gawe ngoten nggih. Maksudnya yo diusahakan lah, bismillah besok. tayangnya juga enggak setiap hari toh. Jadi yo tak usahakan lagi sebab temen-temen sekiranya waktu sing pas dan pas apa jenenge longgar kabeh oke enek piye-piye. Iki soalnya waktu jeglik terus juga pilek yang belerae. Terus Rara Sukma juga masih enek kegiatan. Dan itu acara sekolah ya wes. Wes guys, nanti dilanjut lagi ya. Makasih ya Bu. Sama-sama dong. Wes pemasak nggo Kinara guys. Panas guys ning daerah piye? Apakah mendung udian apa piye? Kene alhamdulillah paringi panas nggih Mak. Biasane esuk nuki ora nek panas blas wis mendung. Ki alhamdulillah sudah panas. Pening Superindo ki urung sida-sida guys Mas Ami. Enak iki ning ndi? Ning Bojonegoro Mas Ami. Dadi masak nggone Kinara ngono ku ya sak eneke ning kulkas. Ya brokoli, wortel, kadang ya bayem. Mas telur, terus dada ayam ya sing sekirane bahan-bahane enek ning kene. Aku pengen giling daging ayam mbek daging sapi urung sida-sida guys Mas Ami. Ini nganggo kaldu ceker, nganggo butter, ambune wangi guys, butter. Belanja Mbak Jah. Aku isuk-isuk mangan ora duwi erono. Wes aku wis ora sampe ijatan wae. Wis kok aku melok-melok ngono ta. Kok urun ya wis melok. Ngono apa melok apa ngono. Aja duwe ijatan.
Masak apa bingung. Anu pas dusku ki mesti ana omah yang pas dusku ana omah. Lho, sobek. Malah Mbak Yuku. Mbak Yuku Mbak Endah. Nggih. Oh alah. Kapundhut. Ayo aku ki gak melok. Arisan yo arisan tetep aku melok tapi ora sampe. Kunci sing jenengan niki tok Mbak Jo. Sing gede-gede mungkin dirinya. Lah nggih. Pondok ayo nggih Ngoten iki marai. sampai dipeate kok buka ning pondok kae. Oke dibirai, dipek. Ampun dipek ah jenengan sadi anoke. Nggih, nggih, sekedap. Agustus Mbak. Apa ya guys bingung guys. Enake ngene iki sing dienggo sop-sopan tok. Kalau nanu mak awarna. Kae Mbah Damis berdolan kae. Nggih. Lina saiki ning ndi goncakno make ka lho. Goncakno terus Lina nggih pun niku. Nek numpak bantere ra kaprah. Kalau guys, Lina guys, Bayani lihat lo. Bayani. Kalau tante tahu ya. Dadah, bilang. Dadah, bilang. Dadah. Dadah. Wes tinggal.